Heri. Mawone mati Mas Heri. Nah, ambilkan mawa lagi. Mas Heri, keluarga besar dari Bapak Sunoko. Mawone mati. Masih dia nyambut gawe lur. Iki sing papa iki nyambut gawe. Lah iki gak masalah itu. Ayo. Mas Heri pokoknya.
Dani. Kincak. Iki kate dadi siap. Loh, kasih to dadi. Ora Len. Masalah mong bisik-bisik kate dadi. Gak sido Mas. Wedi. Ayo, jalan apa iki? Jalan apa? Kincak. Yo. Lagune maksudnya kan ngono Bu ben ingat oleh momongane ibune